Halo para kadang kang sutresno, ayo podo sregep njaga keresikan yo, supaya awake dhewe tetep sehat. Salah sijine kanthi cara wisuh. Kapan awake dhewe kudu wisuh yo? Miturut adhedhasar saka WHO, World Health Organization utawa Organisasi Kesehatan Dunia, wektu kang prayoga kanggo wisuh nalika kaping pisan sakwise watuk utawa wahing. Kaping pindho nalika ngrumati wong kang lagi nandhang lara. Kaping telu sadurunge lan sakwise nyediakaken panganan. Banjur kaping papat sadurunge nedha utawa maem. Terus kaping 5 sakwise sangka paturasan utawa toilet. Kaping 6 nalika tangane reget. Kaping 7 nyandak kewan. Lan pungkasane sakwise saka utawa gunakake fasilitas umum. Para kadang aja lali tetep ning omah wae yo, lan stay safe.